Thank you.
sembah ireng lun kapurba gresang nur pangerat Sunggu ing prapti wikaungulan ing angkasa dinapit samudra raya kathah ingkang sami hanggono raras nanging boten kadosa negara Dwaraka ya negara Dwarawati ya negara Dwara Kawestri minangka bebukaning caritawit upaya negara satus tanantuk kalisnajan sewutan jangkep dosa dasar negara kang panjang unjung pasrawukir gemah ripah loh jinawi toto tentrem karto raharjo panjang dua pocapani punjung luhur kawi bawani pasir samudra ukir gunung pratondo yen guru kang ngungkurake pagunungan ngenaken pesabinan ngiringaken benawi mangku bandara agung loh subur kang sarwa tinandur jinawi murah apa kang sarwa tinuku kemah lampai kang sami dedagangan lelayaran siang pantorate datanono pedhote labet tan ono sangsaning margo dari pakata bongso monco kang sami katrem abebali wiswa ing krojo Durwati papan liar satemah katon rupa amargi saking harjaning negoro toto tuhu poro kawaning krojo samyo ayem tentrem uripe mir loing Durjono juti cacing lantanan tuk papan Raharjo negoro kang tepi saking parang muko negoro Durwati jenengan empuh basan gedio bore padang jagati duur kukusi adoh kuncarane ampuh kaperbawani nuju hari sukro manis Prabu Kresno sesarengan ingkang roko manggura Prabu Baladewa ing sedyong rembak
BPJS Ketenaga Kerjaan ingkang kawentar sinebat Badan Pengelola Jaminan Sosial Utawi BP Jamsostek. Bek ambelabar kang sami sebo Sang Noto Prabu Kresna Ngudi sigro tumuli medhar sabdo pangandika para nayaka praja ngungkungaken jangga nilangaken karna pratelan Prabu Kresna terang truwaca andharan BP Jamsostek kapirang dados gangsal golongan jaminan kecelakaan kerja, jaminan kematian, jaminan hari tua, jaminan pensiun, jaminan kehilangan pekerjaan. Dene utamaning noto Bir Budi Bawaleksono negara ndurati mbabar kawruh program BPJS Ketenaga Kerjaan kanthi pengangkah sentono loro praja lan kawula tasih tansah suka basuki. Sembah kalbu yen lumintu dadi laku manggih hayu ayem tentrem kang tinemu. Noto Mandura Prabu Baladewa rena ing penggalih mangkono lamun dereng kawiyos ing lisan.